sekaten ya. Kayak sekatenan. Kok kampungan lo? Kendang bom gede. Urung metu. Kendang bom, Bos. Thank you.
Tambah. Nah. Nah. Gus. Tambah lo sih. Nah. Gus. Rasaning atiku apa kang jadi sebab rino wengi kandrung apirangmu amarga salah bawani bisa gawe rantane hatiku wiwit iku hatiku sayang ora karuan bingung rasani hatiku
Thank you.
Tes dicoba 1 2. Poro kadang-kadang Dewa Rejo campur sari dan dianggap menyebut dalam apa yang ditelaksana di coreng kata dekalambang
yang sama kita dengan aturakan lagu tapi gending-gending yang akan coba kalian bahagian kalian akan sang menikah problem kau wilu cengkel kan kan dimaklumatkan tes ini coba halo ceking setelah kalian tiba Bismillahirrahmanirrahim. Nugroho wilasanipun Gusti Kamurping Tumati. Nugroho sewilasanipun Gusti Kamurping Tumati Matyaning suka wonteneng rahindo kalenggahan. Keluarga ageng panjenenganipun Bapak Satimin ngambalatur Bapak Santimin sekalian karwo Ibu Daryandi berkoto ageng saking bentungan Desa Mulur Bendosari Sukoharjo wonten ing kalenggan menika tombe bilesti ing triya tinon saking Mandrawa mbok bilih sampun unggian wonten ing koriting pahargyan ing menika keluarga ageng mangku kati panjenenganipun Bapak Sukir sekalian karo Ibu Wahyuni semrambah para tetunggih kang sami handhapung krido kinareya samoto ing kati saweging karya reh dene keluarga ageng mobile sampun samoto ing kati daya enggal kula dalaken lumebet wonten madyan ing pargian kawilengku dene ing panjenenganipun mangku kati Bapak Sukir sekalian garwa Ibu Wahyuni nenggo dawuh biwara saking katang sepuh kula raka Mas Warsino parantene sampun samuto kasun handereaken rawaipun keluarga ageng saking Bapak Santimin sekalian karwo ing wasana mungkin dadosaken ing kawigatosan matur nuwun. Kita among atas satu upakara
di kau taman mamre bisa yang berbudi dharma prarawas sedahan wonten ing kalanggan menika tawa tinon saking mandrawa tinon saking mandrawa pretageng ingkang kinasih sinerwedi winungking pakurmatan panjenenganipun Bapak Santimin sekalian garwa Ibu Daryadi lumampah kalangan menikoto estiding trio tumuju dateng papa dengkang kang sinegraken palangkan kang gumelar wonten madyaning bargian wonten rahindo kalangan meniko tangkepasto ingkang satu tansah muhuk ing sawiji tangkepasto ingkang satu tansah muhuk ing sawiji panggo geng rasa kang winoyo panggu geng rosok kang lekat tindakan dening manggo gati panjenenganipun Bapak Sugeng sekalian karo Ibu Wahyuni sumrambah para jajering warakaning bargya kadharake lelenggan wontene papan ingkang sinengkraken tanujan kepareng badhe paring pujasta wonten pujastuti dhateng risudanipun pengantin sekalian garwa martuwi keparingipun mangku kati bapa nyamuk sukir sekalian mangas tunggur kandu tumadhas dokakan hemerang lumat ini kemelaring budoyo kemelaring budoyo nusudari pun penganten membo kemelaring adiluang tening trasuro karto adi nikrat sinengkera kenonteni padukuan torio RT kali RW kali desa torio mering boten lalu seresaking hangger paugerani pun kau tampan suka martikani penggalih lumampahing pungkur sawur di roka deragen kali suka martikani wardoyo sehingga ngantos purna ningkati toto seringan kebareng badi lumampah wantering kalenggan menikah luhut Thank you.
Amit pasangaliman tapi mugi tinepeno ing latinipun yang tulak sari. Wonten ing kalangan menika mugi wonten keparingipun kanthi linambran trap sulaguing darmo. Tiagung jalone ding pangaksami kepareng badhe murwakani lumadining tata cara. Kadang kula campur sari diwaruji, lamat ing kabar somunyo kangrakin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdalillah wa ni'matillah wa syukurillah la hawla wa la quwata illa billah. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Wilangku supaya kinabeg dan para pidi sepuh miwah praji pidi sepuh. Madyaning soka ingkang satu anggung mastuti dateng ing reh pepoyan ing kautaman tuhu pantes ing pinundi. Para pangemban pangembating praja satriya ning nagari tetangga pangayoman ing kawula dasih panglondhaipun kilurah Bapak Supriyanto Bejaka wenoking suba pakurmatan sinedhan prarawuh kakung semana garwa ingkang satu mambeking berbudi dharma kadang sih sutresna budaya marsudi martawaning budaya luhur kadang redha kanya tumaruna bagya mulya. Linambran trap sulagunging budi diagung jalani ding pangaksami. Kapitadan sinar ingkang pareketah kinahangaturaken lumadining tata cara wirisudanipun penganten sekalian. Datan kantun murwakani sumangga nuwun kula dereaken. Santapada mangastungkara. Kunjo dhateng ngarsanipun Gusti kamurbeng kawasa Allah Subhanahu wa taala. Sewelas salipun kalenggan penderengaken manunggaling silaturahim. Insyaallah winengku syukur rahayu wedak tering sampe kanta. Kadya biwara ingkang sampun binanduk ing karna. Kintakara ingkang sampun lumarap mangkugati. Bapak sukir sekalian garwa Ibu Wahyuni. Wes keparenganate bijajaring sedara manira mahardya sutaha miwa siwi. Kusuh menengai roro prihatin utomo antum bating bebrayan tanloyo panjeringanipun popo sandimen sekalian garwo Bagus Ihsan Aji Saputro Ahli Madya sinanggit dening proto tungging kang sami naung krida wonten ing kalenggan menika katindaken toto tradat kang sinengker membo beranganipun buduka ngadiluhung wonten ing trah Surakarta Adindingrat sinanggit dening para warangka ingkang kepareng badhe nawung krida kadherek kelenggan kali suka martikani penggalih sangga ngantos purana ing gati lumat dinding tata cara luhun. See you.
Bismillahirrahmanirrahim. Kandinya batas manipun Gusti Kang Merubeng Tumati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mohwasih sumawendombo mirah. Toto cerwon tening kalangan menikoto kawis terus sampun tindar buko. Madal pasilan sawetawis. Tuyono tioto mengingkang kepareng badin dirakan suanipun pengantin putri. Setunggal Ibu Mulyani Suyamti. Kali Ibu Winarsih. Kula dirakan entas karyokin aryo dirakan suanipun. Temanten putri Kusumengroro Prihatin Utomo. Puspo Warno. Lama tengkia berso bonjokan rakin. Oh, pangantikanipun para ingkang sampun winasis. Sabdo pangantikanipun para ingkang sampun winasis. Madyaning suka kuncaraning bangsa dumunung lancuring budaya. Kuncaraning bangsa dumunung lancuring budaya memba. Berangalipun budha kang ngadiluhung wonten ing Trasura Karta Adining Rat. Kawinengku dening mangku gati bapa sukir sekalian garwa. Mboten alisir saking hangger paugeranipun kautaman. Budaya kang ngadiluhung renggani sasonadi. Sinengkraken wonten ing padukuan Toriyo RT kalih RW kalih Desa Toriyo Bendosari Sukoharjo. Jumbo kalian pangantikanipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha mar'atu sholihah. Kumularing jagat lamung pinangka pepaes lamun teng kadulu saksanipun pepaes. Menika to jajering sulisting warni. Sulisting warni membo jejering prames wari garwanata kusumeneng roro prihatin utama sinambating wangi tinon saking mandra lumampah sepecah mau satindakan dene pangudas maraning triya gondo kang sumber barum lamun katiubing samrana mondo kongso gandante kinerhanga bibis maling paiwahan dangu so cetha jagat sotan sahagalinto lelenggar tone papan kang kerajang derga sotan sinambating ira ngrantu jejering satria muda kang dadya kekadhelipun napa nuwun. Setunggal Ibu Imah kali Ibu Dewi wali dia tome ingkang kebareng badhe ngemban segera dimonco warna kembar mayang sajudu panyongsong kasta dening panjenenganipun Ibu Ani tri wanut dia tome perpeki papan dumnipun sasono satrio mudo Bagus Iksan Aji Saputro Ahli Madya Rojo Manggolo lamat ing kabar sumujo agrakin.
sat jodho saraket sawira Bupati tumurning wae jodho ingkang sejati satening rasa kang pinoyo kinambaraken kembar mayang saraket merapeki papan dungripun sasra temanten kakung Bagus Iksan Naji Saputra Senapati Nuhun Kadang kula Mas Warsino meratetesaken swanipun pengantin kakung Bagus Iksan Aji Saputra ing pungkur sahur kadherekan Yoko Broto temanten kakung Bapak Santimin sekalian garwa wilujeng mugi tansah winengku Satria muda kang dadya gegandhaling lala Bagus Iksan Aji Saputra limadya sinambating ira Jejering piantun ingkang sampun hamengku wonang memetik pepinglanipun tenuban madyaning bebrayan Gusti menang roro prihatin utama sinambating wangi Kadya ingkang kelarep lambat ing kabrasa muja angrangin lumampah madyaning marga Mugi tansah mangking kawilujengan sapecak tumuju papan kang sinengkeraken nuhun Ibu Mulyani Suyanti miwah Ibu Winarsih kula dherekaken jengeraken temanten putri tumuju papan kang kinarya panggih wonten ing kalanggan menika jangkep katindakan adat kang sinengker wonten ing padukuhan Toriyo RT kalih RW kalih Desa Toriyo wonten ing sinengkeraken wimbanding adat kang lumadi tata cara panggih kepareng katindakan prasasat Cinandrapa pendhes wonten ing cantaka ing mangsa Jawa Sabdo pangandikanipun tetunggu ingkang sampun nimpuno jinempuno ing maruto sinebat pangudi kambing penggalih karnoto gagalipun sinebat pangudi kambing penggalih karno gagalipun jroning wardayanira manunggaling cipta rasa wiwa ing karsanipun Meruwakani jatuh ning suci apolo krami satema nindaken dawe ngagomo Nongko jejeri ngagemi ngaji Anikaku sunati faman rogi bangan sunati falai samini Kekali weskino dradati jodokang binesti jono loko prapting loko ipoko Kino drat saking gustika merubing kawaso jodokang binesti jono loko prapting loko ipoko Wamin ayatihi an khalaqu lakum min anfusakum aswajalitas kun ilahi wajla bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dalika layatil qaumi yatafakkarun lumampah tumuju wontene papan kang senengkraken tanoyan tempu ing catur nitra ingkang linambran rosing budi luhur mahanane sukerna ing penggali Sandhya kula ngrengani sasana adi video syuting IMS saking Canden
RT setunggal RW 8 Desa Toryo. Tangkep pos ingkang satu tan sambung sabiji malen galing karso satining beprayan kenyo katidaken dening kakalihipun sinedahan prawo kakung sumawana karo ingkang luhuring budi Katon Kambang Kumambang Sekar Tribus Pituaning jroning Bogor. Katon Kambang Kumambang Sekar Tribus Pituaning jroning Bogor. Kandelah menika ta kumaneling katresnanipun temanten. Melati kersampun kawedhar dalelati mawar arum mangambar saking donya tumekaning telan. Sakulan tiga pritaing podo tini temanten kakung pecahing sak daliko mengkuing pralampito mering kekalipun ing gelato ujuting pratimo tanbang ketoto janmo ing gelato ujuting pratimo tanbang ketoto janmo sinebat putro pinokor rengganding bailiwismo satuluring termo pralampis redahan Mure adamel ngrenggani sasana redi gumya ing swasana kadang kula campur sari dewa ruci kasuwun paring sesorak gure setunggal kalih tiga kurang banter siji loro telu Pisan kas, siji loro telu. Sang laras semaya memuji, lulus Raharjo panggih temanten sekalian. Ingarso suklodo madya mangun karso tuturi handayan. Ingarso suklodo menikoto jajering tetunggi kang sampun. Pono keblating bebrayan Telodo dari temanten kekalih Mure lumampam buatan kabentu sing awang-awang kesandung roto Jajak sampe jumangka jajak jemujukang jirongko Sembodo kang sinetyo Matyo mangun karso rentungan candrani roh Rentungan candrani roh lumampakan keteraget Rumah keterenggang gula mubro pulut datan kyang sarwi kang serambut ngarso sungklodo mat diman karso tuturi handayandi rinakul kine peting pamidani roh lumampah mboten sadu ngeroto sikro jumangka tumuju papan kang sineng kragen lulat indah tining buto kang adilu wonten ing kalenggan meniko luhur Sasampunipun mangkuk kati Bapak Sukir sekalian garwa Kinaryo dados pelentering lagu tombo temanten sekalian Sigra kepareng badan nampi rawuhipun ingkang kinasih Sedulur Wedi Panjenenganipun Bapa Sandimin sekalian garwa Yang sepuh ingkang kepareng hanetepi jejering Sudarmandira Bebasan raketaken balung abisa daging sabya renggang Putra kekalih akit jinatu keramak nuatun matiani bebrayan ageng Kusuneng roro priyatin utomo sumawono Bagus iksan aji saputro ahli matia Manwing roso cipto ingkarso kebarek badi paring bujas towo Mering bujas tu tidak temani sudari pun pengantin Kadrek lelenggan tuni papan kang sedang kerata Luhun Oh,
kadang kula pramuladi karang taruna ngudi rukun paduka antaryo kebareng badhe naung rida Mas Ririt kalih Mbak Nani kasun merate disaken duhai pengantin baru kebareng badhe katuraken. Kinaryo nyarenge kadang pramuladi ngudi rukun sami nawung rida. Kepareng katindakan tata ceradat krobongan nulat budaya kang sinengker wonten ing padukuhan Toryo. Ngrungkepi jajering bumi pertiwi kekalihipun. Thank you.
sinang keraken mimbaning raja miwah ratu ing sadina eling prawaning dumadi kekalih temanten badhe sumengkem pebatene yoga brata kula dherekaken panjenenganipun Bapak Abdul Karim Yaka SPD kasun kelas 2 wangkinganipun temanten kakung pamujiku munjuh akraken. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a baitakum wa fiqir. Wonten ing kalangan menika tokoh kalipun sinasa sinengkraken kraken mimbaning raja ratu ing sadina iling prawadik tuwadi. Mila tata datan bakal kekalih sumengkem panjengku sembakal budhateng yoga bruta temanten. Karena sampun pirsa miwah ngawon ngandi pangestunipun ridhanipun Gusti kang mrubing kawasa gumantung kalih pangestunipun tiyang sepuh kekalih ridha Allah ridha walidaini. Mila tata datan muka kalangan menika tata kalih mugi tansah benerkahan dening ngarsanipun Gusti kang mrubing kawasa kamanung ngagelaken dhateng ing mreh kesaenan. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum wa fiqir. Sumedha ing wardha tan bangkit sridan sakula ing kula sing pamidhangira. Sumedha ing wardha tan bangkit sridan sakula ing kula sing pamidhangira. Kadyosong puput singar sanipun Gusti kang mrubing tumadi nggenyo kakalipun nindaken dawing agama pinangka jejering ageme ngaji lumampah sabaya pati sabaya bukti boten satuwa batu ingkang sarta sanjari bumi. Allahumma jengalni prihatin utama iksan aji saputra aminat manmut maina sakinah mawaddata warohmah maslakat fitin fit dunya wal akhirah. Renggani sasudah diwontening kalangan menika tanate biadat kang lumampah sumengkem pepatane yoga brata sikrulir gumanti sembakal pedhateng yoga brata tumanten kagung bapa santimbin sekalian garwa. Kinudrat dening ngarsanipun Gusti kang mrubing kawasa jodho kang punesti janaloka prapteng loka ing baka jodho kang punesti janaloka prapteng loka ing baka satemah dados kulangsa ingkang satemah tinemah ingkang sarta hangayemi talining katresnan wujudaken pratimotan bangke tata janma wujuding pratimotan bangke tata janma sinebat putra pinangka Tarengganding Bali Wisma sedang prawingkang satu luhuring budi bertalali sir saking angger mau geraripun kau taman sinasa sinengkraken wibaning raja miwah ratu ing sadina jroning ati eling kelane semono nganti diwasa milham babar daya ing pangaribawa tumadhasta kekalih mriyoga brata tuwanten mugiang babar dateng wiri sudaripun kalenggan menika boten alisir tumpang sukat urul hangara prono dateng utuh moga ingkang sampun lebeting butuh hamrat titisaken kalenggahan kawangsulaken duweng dateng tetungging kang piniji nuwun.
Rega ageng saking Bapak Samtimbin sekalian garwa. Kepareng kepati ambabar wigatos sing rawuh. Kinarya medhar sabda ing pangandikan wonten ing kalenggan mriku. Tetunggu ingkang priji Bapak Sri Sugeng Warsino ingkang kepareng badhe hangaturaken. Bibara sawetahipun winungking pakurmatan Bapak Sri Sugeng Warsino kasumanggaken. Nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nenggih keparang matur dumateng panjenenganipun para pinisepuh sesepuh saji sepuh ingkang anggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang satuhu kinabekten panjenenganipun para mualim ulama para kiai para hajah para haji ingkang rinten kalan ratri tansah ngamalaken wahyu ning Ilahi Rabbi kinaryo panuntun kiblat ting panembah wonten ngarasaning Gusti ingkang murbeng dumadi ingkang satu luhuring budi para manggalaning praja satriyaning nagari ing wewengkon Desa Toryo mongko kinaryo pandam pandoming kawula dasih ingkang berbudi mahambek jejeke ngadil ingkang satuhu sinudarsana. Nuningkih para tamu kakung mewah putri sedayanipun ingkang satu bagya mulya. Minggahipun dumateng panjenipun Bapak Sukir sekalian Ibu Wahyuni ingkang satu kinormatan. Sumrambah dumateng sedaya para kadang-kadang kula mudha tumaruna kakung punapa dene putri ingkang tansah siyaga ing ati ingkang tuhu kula tresnani. Maka tenugi wonten kesupen dhumateng sedaya para kadang-kadang kula wira pradangga cangkep widawati ingkang rinten kelan ratri tansah memetri kabudayan Jawi ingkang adiluhung ingkang tuhu suka ing basuki. Sewu lepat nyuwun pangaksama ingkang agung. Mugi wonten suka lilaning penggalih panjenengan sedaya ingkang sampun kepareng rawuh. Kula kepareng semula atur sawetawis. Nenggih gempil kamardikan panjenengan so mampeng angin panjenengan imbal pangandikan buatan ateges ngadek kula ing mriki ngecali sobo sito ngirangi sopan santun telah bucal totokrami tumraping piantun Jawi hamung kewolo karoning mriki kula mudi dawuh nuwani panjuwun saking panjipun Bapak Samtimbin segalan Ibu Daryanti wonten samadyaning pepanggian wiwahan Wali Matul Urus wontening siang sonten niko. Hamung sadering pun kulang lasing akan matur, langkung rumiyin sumangga sesarengan. Mugi kula lan panjenengan sekalian tansah boten kendat-kendat ngunjukaken raos puji syukur kunjuk ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala kanthi lafal hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Awit sampun pinten-pinten kanikmatan lan karahmatan yang sampun paringaken dumateng kula lan panjenengan sedaya. Katitik siang sonten menika sampun kepareng kempal manunggal silaturahim wonten dalempun Bapak Sukir mriki kanthi manggih rayu lujeng mboten wonten alangan setunggal punapa. Para winisepuh sesepuh ingkang satuhu kinabekten, para tamu kakung putri sedayanipun ingkang satuhu kinurmatan. Nenggih
Mengkawas singgati pisuanipun Bapak Sandimin sekalian Ibu Daryanti. Wonten ing sonten kalenggan nika lumantar kula panjenenganipun Bapak Sandimin sekalian Ibu Daryani nuni ingkang sepisan ngaturaken sungkep pangabekti katur panjenenganipun Bapak Sukir sumrambah para tamu sedayanipun ingkang kapernah sepuh. Sung ngaturaken salam taklim katur para tamu sedayanipun ingkang kapernah anem kanthi fasilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kalih nuningi panjenenganipun Bapak Sandipin sekali Ibu Daryani wonten ing sonten siang sonten menika nuningi kepareng hanusuli menggah syarat sorono upokarti tiang apolo karmi awit pun putranipun ingkang sesilih pun Iksan Aji Saputra Ahli Madya yang sampun kepareng pun daupaken kalian pun rorayu Prihatin Utomo putra putrinipun pun Bapak Sukir sekalian Ibu Wahyuni saking Toryo RT Kalih RW Kalih Desa Toryo Bendosari awit inggih wonten ing Kampung Bendungan RT Sekawan RW 3 Desa Mulur tasih ngawontenaken adat widi-widuning tasih lumampah wonten ing babakan Salaki Rabi pramila ing sonten menika pun susuli menggah syarat sarana upakarti tiang apolo krami wonten ing siang sonten menika nuniki syarat sarana menika nuniki ngarupi wontenipun sanggan wontenipun pejemuk komplit salajengipun ugi wonten pakaian sak pengadek kagem penganten putri katambah malih nggih menika jenean kalih potong ingin arupun giwang kalian sang-sangan selajipun ugi kagem tiang sepuhipun pun Bapak Sukir sekalian ibu pun wonteni wontenipun buh serakah sawetawis mekaten ugi wontenipun setunggal amplop saksi saking panjenipun Bapak Sandimin sekalian ibu sedoyo menika kula wau saestu mugi saged dados suka bingahing manah dumateng keluarga ageng Bapak Sukir sak keluarga wonten ing Toryo RT Kalih RW Kalih Toryo mriki. Ing pangajap saestu menawa mung kangge syarat sarana tiyang ngapala krami utawi salaki rabi menggah dawuhipun pun Bagus Iksan Aji Saputra Ahli Madya sekalian pun Roro Ayu Prihatin Utomo. Mugi ndadosna pamirsa bilih ijab kabuling pengantin sekalian sampun kalampan injing wau kira langkung tabuh walu injang salajengipun wekdal sonten menika pun wonteni winisudaning pengantin sekalian ing sabun saged panjenengan kawuningani piyambak-piyambak para winisepuh sesepuh ing lungguh abekten salajengipun inggih menika sawanipun Bapak Sandimin sekalian Ibu Daryani sinau rubyuk dening para santana warga inggih menawa sanak kadang mitra karuh wonten ing Bendungan RT Sekawan RW 3 Desa Mulur kangge ngraketaken anggenipun sami bebisanan utawi sami pesedherekan antawisipun keluarga ageng Bapak Sandimin kalian Bapak Sukir ibu-ibu menawa kula sampun ngempalaken nunggih sekedhik wontenipun redana aji ing sampun binuntel wonten sah setunggaling amplop ingkang menika mangke badhe katuraken dumateng panjenengan Bapak Sukir sekalian Ibu Wahyuni. Mugi ndadosna pamirsa ampun-pun pirsani awit ageng alitipun tali asih menika kula wau inggih menika kinarya kangge ngraketaken anggenipun sami pasedherekan atasipun keluarga ageng Toryo kalian keluarga ageng Mulur. Salajengipun Bapak Ibu ingkang kinurmatan, bilih sowanipun sedaya para kadang saking Bendungan RT Sekawan RW 3 Desa Mulur saestu damel bot repotipun Bapak Sukir sak keluarga kula kinarya wakilipun nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun lajengipun mbok bilih penganten sekalian cumondhok wonten ing Toryo RT Kalih RW Kalih mriki kasumanggaaken dumateng Bapak Sukir mugi saged kagulon rasa saenipun sawatos dados keluarga ingkang sakinah mabadah warahmah bidini fid dunia wal akhirah.
Makatun ugi mbok bilih sumandha wonten ing Bendungan RT sekawan RW 3 Desa Mulur dados tanggul jawabipun Bapak Sandimin sekalian Ibu mrih sagdados piyantun ingkang utami mugi-nani dumateng nusa bangsa negari lan agami. Nuwun inggih para winisepo sesepuh ingkang tunabekten Bapak Ibu ingkang kinurmatan. Boleh mekaten atur saking panjenenganipun Bapak Sandimin sak keluarga lumantar kula kathah kirang samuka sun saestu nyuwun pangapunten ingkang sagengipun. Hamung kewala mbah bilih pepanggihan menika mangke sampun ketingal paripurna kula sak kadang kepareng nyuwun pamit madhel pasilan saking pahyan menika kepareng badhe wangsul wonten ing Bendungan RT sekawan RW 3 Desa Mulur sak margi-margi kula nyuwun tansah nyuwun pangestu panjenengan sedaya mugi lampah kula sak kadang tansah mangke rayu lujeng mboten wonten alangan setunggal punapa. Ingkang pungkasan nun inggih panjenengan Bapak Sandimin sak keluarga kepareng matur panjenengan Bapak Sukir sak keluarga bilih pengantin sekalian binjing wonten ing dinten Sabtu Pon. Nggih Sabtu Pon Suryo sekawan 11 Oktober warsa 2023 keparenga pengantin sekalian dipun larapaken wonten ing Bendungan RT sekawan RW 3 Desa Mulur ingkang saperlu badhe pun tepangaken kalian para sanak kadang mitra karuh wonten ing RT sekawan RW 3 Bendungan Mulur. Maka tenugi menggah laraping pengantin sekalian menika mangke dipun suwun kirang langkung tabuh setunggal siang utawi bakda salat zuhur. Mboten ngaten Bapak Ibu ingkang kinurmatan malikipun Bapak Sukir sekalian Ibu atur saking panjenenganipun Bapak Sandimin sekalian Ibu lumantar kula kathah kekirani samukawisipun saestu nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Kula ingkang kadhewan matur wonten ngarsa panjenengan sekalian kathah atur ingkang boten nuju prana dhumateng panjenengan sekalian saengga ndadosaken cuaning penggalih panjenengan sedaya nglenggono kathah kekirani samukawisipun ugi nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Cekap kinarya papat padha pepuntan ing atur kula bilai taufik bali hidayah wa ridho bali inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Sri Sugeng Warsino wonten ing kalangan menika purno ngaturaken wudaring kontho mangku ingkang sinurweti panjenenganipun Bapak Sandimin sekalian terang trowaca katurur hangraprana nggih ngaturaken wigatos ing gati rahina kalenggahan mangku gati panjenenganipun Bapak Sukir sekalian kebareng badhe ngaturaken kawulujengan kanthi kerawan panjenengan mewah ing wontat sawurnira tanggap wacana panampining pangantikan Ki Lurah Bapak Supriyanto Bejaka ingkang kepareng badhe ngaturaken jumeneng kadharaken setunggal Bapak Dr. Andes Sarimin MM mewah Bapak Wagiman kula dharaken Bapak Lurah Supriyanto Bejaka kapurwakan langkung rumiyin kanthi simbolis kiwolo katindakan toto ceradrat dateng tetungking kang samindam gridho beranganipun upokarti binongko jangkeping selagirabi Bapak Sri Sugeng Warsino talang atur saking Bapak Sandimin sekalian garwo kebareng badhe ngaturaken ngambil atur wujuding peranganipun tali asih sarana pakerti ingkang katuraken katampi dening Bapak Lurah Supriyanto Bejaka sulih selira saking mangku gati Bapak Sukir sekalian garwa.
Wekdal sawetawipun biro pangandikan kula aturaken dhateng Bapak Lurah Supriyanto Bejaka. Nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Innal hamdalillah wa nikmatillah wa syukurillah. La qaula wa la quwata illa billah. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul uqdatan min lisani yaqahu qawli. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammadin amma ba'du. Dumateng panjenenganipun para pinisepuh sesepuh aji sepuh ingkang satuhu dhahat kinabekten. Panjenenganipun kadang pisan sutresna Bapak Sandimin Ibu Daryani sak penderek sak pengombyong ingkang satuhu kinurmatan. Panjenenganipun Bapak Ustad Ibu Ustajah ugi Bapak Haji Ibu Hajah ingkang satuhu luhuring budi. Panjenenganipun para rawuh kakung miwah putri ingkang satuhu kinurmatan. Panjenenganipun para among gridha dharma saha kadang-kadang muda tumaruna ingkang kawula tresnani. Mugi keparenga kawula sumela atur wonten ngarsaning panjenengan sedaya. Kawula nuhoni panyuwun kadang kula sepuh inggih menika Bapak Nyamir sekalian garwa wigato sing gati wonten ing kalenggahan siang hari punika. Minangka para kaning atur sumangga panjenengan saha kawula ngunjukaken puji syukur wonten ngersaning Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kawilujengan katentreman pinten-pinten kanikmatan nggih menika nikmat iman Islam saha nikmat sehat sempat. Alhamdulillah bapak-bapak ibu-ibu sedaya saged rawuh makempal silaturahim wonten griyanipun Bapak Nyamir sekalian garwa kanthi manggih rahayu wilujeng mboten wonten alangan satunggal punapa. Selawat ugi salam kunjuk dumateng baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu wasallam sumrambah dumateng keluarga sahabat ugi pendherekipun ingkang panjenengan lan kawula tenggo safatipun dumugi wonten ing yaumul kiamah. Para rawuh kakung miwah putri ingkang satu kinurmatan ingkang hamenggugati lumantar atur kawula, kawula ngaturaken wilujeng rawuh, wilujeng siang, wilujeng lelenggahan kasekecaken anggenipun lenggah dumugi paripurna pahargyan kalenggahan sangari punika. Para rawuh kakung miwah putri ingkang satu kinurmatan wigato sing gati wonten ing kalenggahan siang hari menika inggih menika Bapak Nyamir sekalian garwa ngentas pitulus utawi
Walimatul Urus nggih menika putri pawestinipun ingkang sesilih prihatin utama pikantuk Bagus Eksan Aji Saputra ahli madya putra jalunipun Bapak Sandimin Ibu Daryani ingkang pidalem wonten ing Dukuh Bendungan Desa Mulur Kecamatan Mendosari Kabupaten Sukoharjo. Ijab kabul sampun kalampahan miturut tatanipun agami Islam inggih menika wonten ing dinten Kemis Legi Suryo kaping 12 wulan Oktober 2023 wanci tabuh 8 enjang wonten ing griya mriki Dukuh Toriyo RT 2 RW 2 Desa Toriyo Kecamatan Mendosari Kabupaten Sukoharjo Makmur. Para rawuh kakung miwah putri ingkang satu kinurmatan ing panyuwun temanten sekalian mugi-mugi temanten sekalian tansah atut runtut renututan renteng rerentengan saha tetep jodonipun kados mimi lan mintuna dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah Allahumma amin. Para rawuh kakung miwah putri ingkang satu kinurmatan temanten sekalian nyuwun donga pangestu dumateng para pinisepuh para rawuh kakung miwah putri mugi-mugi temanten sekalian enggal pinaringan momongan utawi golek kencana ingkang saged tata jalma ingkang tinasten putra kakung menapa dene putri ingkang soleh ugi solehah Allahumma amin. Para rawuh kakung miwah putri ingkang satu kinurmatan wonten ing kalenggan siang hari punika kadang besan Sutrisno Bapak Sandimin Ibu Daryani lumantar Bapak Sugeng Warseno utawi Bapak RW nggih alhamdulillah nikala wau ngaturaken salam kawilujengan dumateng keluarga besan mriki ugi salam taklim pramila awit menika kawula tampi kanthi waosan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selajengipun Bapak Sugeng Warsino ngaturaken masrahaken sekar cepoko saselinggih menika temanten kakung pramila awit menika kawula tampi mugi-mugi temanten sekalian saged nglampahi adat istiadat budaya ingkang sampun lumampah wonten ing Desa Toriyo selajengipun saged netepi kewajibanipun inggih menika lumantuk wonten ing agama bangsa ugi nusa. Para rawuh kakung miwah putri selajengipun Bapak Sugeng Warsino ngaturaken syarat sarana upakarti. Nggih alhamdulillah nika Bapak RW sampun kasebataken kathah sanget menika wau. Wonten serakah lan sedayanipun mboten kawula ambali setunggal mbeka sawiji lumantar atur kawula kawula tampi kanthi bingahing manah mugi-mugi sedaya peparing kala wau saged ngentheng-ngenthengi wonten ing pahargyan kalenggahan siang hari punika ugi saged nambahi tali silaturahim ingkang sedherekan warga Desa Toriyo ugi dumateng warga padukuhan Bendungan Desa Mulur. Para rawuh kakung miwah putri ingkang salajengipun Bapak Sugeng Wiryatmo gadah panyuwun bilih kadang besan Sutresno bilih wonten ing Sabtu Pon Suryo kaping 18 wulan Oktober 2023 temanten sekalian badhe kasuwun kadherekaken
dumateng Bendungan Wulur amargi badhe kapahargyan dumateng Kadang Besan Sutrisno. Bapa nyamir sekalian garwa sak penderek sak pengombyong lumantar atur kawula. Mugi-mugi wonten ing dinten Sabtu pon insyaallah badhe kasowanaken dumateng Kadang Besan Sutrisno. Selajengipun Bapak Sugeng Wiryatmo sak bibaring pahargyan kalenggahan dalu siang hari punika badhe lumengser nyuwun pamit. Awit pramila kawula ngaturaken nderekaken kondur mugi-mugi dumugi dalem sowang-sowang pinanggih rahayu wilujeng mboten wonten alangan satunggal punapa. Among mekaten lan sekap semanten anggen kawula matur kadah kekirangan ugi tutur basa kula mboten meranani dumateng para rawuh kakung miwah putri ingkang hamenggugati ugi kawula pribadi mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangaksami. Wekdal kula aturaken dumateng pangandhali woro pinutupe ngatur bilai topik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madyaning suka kilurah Bapa Supriyanto Bejaka. Purna ngaturaken wedharing kanthi manggugati kanthi terang trowaca katuh ruruh akaraprana. Keluarga ageng Bapa Santimin sekalian garwa. Kula dherekaken paring pangestu dhateng penganten jumeneng jajar sumandhing regumanti badhe kapundhut gambaripun. Kula angsal saking Bendungan ing antawisipun mbilih wonten ingkang meratetesaken mersaket lumampah mboten nenggé tumpang suh anggenipun sami katindakaken. Sawang ngabiyantara kadang kula campursari diwaruci. Menika jam 3 kurang sak jam. Ya Mas Wis. Nah, wis ya, Mas. Rokoke dicecek rokoke sik. Matur sembah nuwun Bapak Andaliworo yang sampun paring wekdal dumateng kula sarupun. Kula ingkang sowan sagung para tamu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenengan sesepuh pinisepuh ingkang dan kinurmatan. Sagung tamu kakung putri ingkang tansah winantu rumating Gusti. Para kadang merjo muda ingkang tansah bahagia saha mulya, saha para kadang muda-mudi ingkang tansah kula tresnani. Wilujeng siang, wilujeng pepanggihan kan kula serubung kaliyan rumantar paguyuban campur sari Dewa Ruci ingkang mijil saking Tambak Mandan Sukoharjo ingkang dipun pimpin jenenganipun Adi Mas Geri. Dewa Ruci wonten mandan ingkang gansang menika sowan ngabiyantara wonten Duku Toryo RT kali RW kali Bendosari Sukoharjo Makmur nderek mayu bagio anggenipun Bapak Nyamir sekalian Ibu Wahyuni ingkang hamengkugati netepi darmanan sepuh ngentas pitulus putrinipun ingkang pun sesilih Roro Prihatin Utomo ingkang kadhawaken kalian Bagus Iksan Aji Saputra ahli madya jalutan loyo saibatinipun Bapak Sadimin sekalian Ibu Taryani mijil saking Bendungan RT 3 sekawan RW 3 Mulur Bendosari Sukoharjo Makmur. Dewa Roci kasucos lelipur kunjuk pandaya hananging ambo beli samangkan gen kula ngaturaken panglipur wonten kekranipun lesur bungan tansah nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun Tri Swarawati ingkang hangrenggani antawisipun panjenenganipun Mbak Ayu Indri Baluwarti. Maripora
Sari. Lan menongkok kusiring campur Sari Dewa Ruji, klopi ambak pun dimasusilo. Insya Allah sama kepada mandung atau spektal yang kan sampun dipun tentuakan. Sagung tamu, wilujeng lelenggan kandik mardu, mardikan penggali. Sinambi ambil sani pagi ubang, campur Sari Dewa Ruji.
merupakan panglipur wonten mandan ing kalenggan sang menika sesarengan Dewa Ruci campur sari ingkang mijil saking Tambak Mandan Suko Harjo Makmur ingkang dipun pimpin dipunipun Roko Mas Geri. Sepira malih wonten mandan ing kalenggan siang menika kula sarubungan dari mawi bagi anggenipun Bopo Nyamir sekalian Bu Wahyune ingkang ham menggugati. Lajeng nggih mohon kangge hamyak sepining swasana suwun ngabiyantoro Mbak Indri Baluarti sesarengan Dewa Ruci campur sari. Sari Sukarjo Makmur okay. Di dalemipun Bapak Nyamir sekalian Ibu Wahyuni okay. Saya dari pun ngaturalkan lujeng siang dungkap sonten leres untuk dimateng kadeng pesan ingkang mijil saking bendungan RT sekawan RW 3 mulur okay, Bendosari Sukoharjo Makmur ugi mboten kata lumpen mas bisa buat kedua mempelai betul kita doakan semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah. Amin. Cepat mendapatkan anugerah dari Allah Subhanahu wa taala, momongan yang soleh juga soleha. Amin. Nggih, niki lagunipun ingkang pripun? Lagunipun kasumanggaaken menika wis pokoke bebas Mbak Indri. Nggih. Menawi dipun abadaken kalian video syuting ingkang sampun kondang kaluka. Iya. IMS. Audio sound system. Audio sound system. Trimo laras. Trimo laras, nggih. Wis piye-piye guys, trimo piye-piye wis laras. Wis trimo. Sak jose ya. Nah nggih. Monggo. Monggo. Napa? Pamintaku nimasidase atut runtut tansah reruntungan ing sarina lan wengine ingati yen cedhak tansah sing budaya angel kanggo ngetril siti terus anu kuwi jeblong malah sito asih tu oh,
Biyen nyaki ya tau melu-melu ngene lho, Nduk. Terus hasilnya malah kejlungup e malah aku ngono kuwi. Tak sangke malah jlungup. Pindo mimi lan mintu no ayo bareng limas anak tepi wajib sito ase keluarga ageng saking mangkukati Bapak Sugeng sekalian garwa kasuwun paring pangestu badhe kapundhut gambaripun Mas Warsino kebareng badhe pratetesaken. Ya Mbak Indri. Nggih, Pak. Nangis sajroning atiku. Oh,
Matur sembah nuwun Mbak Indri menika kula lagonipun ninggal katresnan. Sampun kepareng aturaken ing pangajeng mugi saged ndadosaken panglipur sarana penggalih pandiran sedaya sagung para lenggah. Lajeng kemawon sumangga sowan ngabiyantara kanthi lelagon salajengipun Mbak Intan Maripora sesarengan Dewa Ruci campur sarina Indonesia. Jeng siang dungkap sonten Mbak Intan. Sama niko sampun sonten. Oh sampun sonten tau. Milu jeng sonten. Mas Susilo. Nih pripun. Nggih monggo lajeng mawon. Ayo nyanyi yuk. Ayo toh. Agak nyapa-nyapa loh ayo nyanyi bae. Yes, nyanyi das jesat-set ya. Durasine wektu. Yes. Monggo lagune. Nyuwun sakit rindu mawon. Sakit rindu lajeng kaaturaken. Semoga sesarengan Dewa Ruci lumantar semanten pun Mbak Intan Maripora duet kalian Mas Susilo. Apa jenengmu? Wis ngono wae. Susilo tengkleng potong sing pogule. Sing empuk wae tongseng. Nggih, iki menika kadang-kadang kula ingkang saking Ndoho Lawu, Lawu matur sembah nyuwun pancen luar biasa sekitane menjaga Mas. Seliramu cahayu Primot. Aku ngempet rindu karo seliramu. Panjenengan rindu kalih kula karo seliramu. Saestu lho Kang Mas. Mene ngamsi tak ora. Ora ora. Thank you.
Matur sembangon ugi Mbak Intan. Sebuah tembangnya menika kawula lelagon sakit rindu sampun kepareng aturaken nggih. Sasampunipun Mbak Intan sakit rindu sampun kepareng aturaken, monggo Mbak Indah Ayu Saputri ingkang badhe sampun nyanyi. Yo! Wilujeng sonten ugi cahayu indah. Pripun? Indah tenan semira. Alhamdulillah masyaallah. Matur suwun. Wingi jare mulang ning pundi? Nganu Sumatera. Kok piye? Mboten Kang Mas. Monggo kaaturaken lagune Kang Jumbo. Oh nggih. Atur salam menika. Monggo. Saderengipun tolong ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Bu. Salam. Jee, menika ngaturaken wijing lenggahan kanthi sekeca nggih, Mas. Leres sanget. Sarengan kula sak rencang lumantar Dewa Ruci Campursari. Monggo Kang Mas, menika diaturke napa? Lelagon Cahayu. Oh nggih. Ya, nggih. Ya monggo. Iki iki bebas kok. Oke, boleh. Duet, Om. Monggo, duet ya iso. Spesial kagem Mbak Temanten. Njih, teman kali. Menika napa? Lintang Asmara. Oh, boleh. Njih, monggo. Yeah.
monggo Bapak Pangandaloro wekdal ngaturaken masuk. Para pini sepo ingkang satu mengkira peten, Bapak Ibu ingkang satu luhuring darmo. Wonten ing matyaning suka mbok bilih makaten miwah cekap semanten. Kemelareng putra pini sudanipun penganten daupipun. Kusmenengi Roro Priatin Utomo, miwah Bagus Iksan Aji Saputro Ahli Matya. Ki Suyamdi Dwijas Topos kalian karwo. Kuladaraken jengkaraken penganten, jumeneng sato tumut dening koreni bargian. Deraken kunturipun para ingkang sampun kepar krawuh. Dan perawai kang satu luhuring budi wonten ing kalangan menika to lumadi ing tata cara wene sudah dipun pekaten kawenengku dening panjenenganipun Bapak Sukir sekalian garwa purwa madhesananipun lumampah kali sing grubeda wedadring sampe bapa luarga ageng mesti katraken panuwun ingkang tanpa winates kanthi krawuhan panjenengan sedaya. Gerakan lecik utara tuh wujud dalam ikon suwan-suwan. Sesantan yang kurang wong gredo joyo. Joyo wijayanti, rahayu ingkang sarwi kaesti. Akhir kelam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun, atur nuhun. Manungan
Panjenengan jagung para tamu, para lenggah tresna budaya kang hormati. Semoga kita lajengaken malih panglipur wonten madaning kalenggan, sonten menika sesarengan Dewa Ruci campur sari. Menika sasene kang kaping kalih. Monggo nyingabehi. Nyun gungan panjenengan mugi kepareng berkahi. Nyuwun sewu niki minangane Mbak Mbak Yu. Jare aku kok nyanyi apa? Niki Mbak Yu kula sedanten masak enten wingking, ora ketang siji nyanyi ngoten. Aku serku wegah aja dandut, aku ora beksiku ora dandut. Dandut yen mbak-mbake wae. Nggih. Langgam sing penak apa? Kasumandaken, nggih. Dan gue bawa ayo rewang ngono kae Mas Jari ya, aku kangen suaraku. Nggih. Ayo, iki wis rampung ayo rewang gak aku yo tak mulai. Iki nglegani sedulurku wedok yo. Suwe rajamu, jamu ra suwe. Kangen lho Mas. Pirang-pirang puluh tahun lagi ketemu iki. Kula ngretas bawa Setia Tuhu wae lho. Lho, kok kaya sedulurku lanang ngono aku. Malih ora yo. Malah bagus oh Mas. Bareng jenengan ingo lan mak betunduk tenan. Nggih, mak betunduk. Alah rasah maju wis kene wae. Lah wis tau Pak nek kur masuk TV. Pak, ora kok sombong to warial, Pak. Kur masuk TV ora tekan Jepang, ora tekan Amerika lho, Pak. Anak aku ki tekan kono-kono isan. Bun. Jenengan mriki kula lenggah mriku. Lah panjenengan mengke duet karo Mas Hari. Ayo Mas, ayo rewang Mas, titik ding Mas. Yo, aku tak sing nyugokke genine wae. Ki bawane apa ra yo rewange piye? Anu lek suling nek ra kleru ketoke, aku selali se banget rapel. Saya aku ra tau tanggapan yo soal. Selak sinem Mas ketok nek ra kleru. Ayo rewang. Angayai Arti terus piye yo narakanda aku wae ora kacekno ya didom ya pambangune alon-alon ya Mas swara tuwi. Yo, apar. Binuti mureh becik. Far. Murah sandang ngupokoro karang lan kidri kuyup rukun tumanda temah datyo toto arjo handa
kandang pangan yakti. Srokuta meh rahino desa
kalon ya Mas, woro tuwa iki beda ro sing nom-nom ngene iki lho. Ah malah saya sing tuwa kok iki. Malah ulet. Yo ora, tuwa kok enak, nek kuwi yo dadi kaki, ning nek kambil durian enak sing tuwa, pelem. Oh nggih. Monggo. Sembah nuwun wonten kladuk atur nyuwun pangapunten sakmenika dalem nyuwun dipalilah badhe nyuwun pamit monggo dipun lajengaken boten duwet boten pap ampun digagas Pak Ululu niku niku kali kula nanu kan rada mungso kok niku kok ning sae lho niki bae menawi panjenengan niku duwet kali Pak Hardi niku wah sae sae. Oh mboten. Pak Di mboten gathuk-gathuke kali niki. Mbake cocok. Nggih. Nggih. Mboten kok nggih sembah nuwun nggih. Matur sembah nuwun. Telepate nyuwun pangapunten niku swanten tuwi beda karo sing nom-nom. Nggih. Pun matur sembah nuwun sampun dipun berkahi. Ni Suwarni. Menika nyingabehi pancen swantenipun empuk. Tardi, monggo toh, jenengan niku lho, malan lah iya toh, nggih. Kalau mau giwonten request saking keluarga, menika ngersakake lagunipun Cundamani, kalian nemen mekaten, nggih. Semoga lajeng kemawon, seneng kang kaping kalih, suwan ngabdi antara Mbak Indri Baluwarti. Ya senengane kok mancali setrum. Oh, ya ki tangane iki lho. Tangane nyaron kok njebut iki kabel lho. Ya engko delok ngkas ngono lho ya. Njebut engko wae nek jame dhewe kok ya. Senengane kok. Lho, mbok baleni meneh to ya. Baleni to ya. Lho. Oh, wis. Ya yo ngono kuwi kok ya. Akhire anu ngono keburu-buru kok sik to. Mbok sing tenang sik jam nyahmene kok ya. Rasane njebuti ngono to. Agek jam 3 muncul sithik kok. Ada permintaan Om. Ada permintaan Cundamani juga nemen Mbak Indri. Oke. Okay. Moga nanti diaturkan ya. Lagu wajib itu ya. Cundamani saja. Ya, spesial untuk keluarga besar dari Bapak Nyamir juga sekalian Ibu Wahyuni ya Cahayu. Ya Cundamani yes. Katuraken. Sambil menunggu loading dulu. Ya diam ya, diam, oke. Okay. Diam. Nggih, mangke pun tenggo Mas Puruhito, bibar menika nggih, Pak, nggih. Nggih, bibar menika kasih amaken Kang Mas. Nggih, semoga Kang Mas Puruhito bibar menika mangke, semoga. Cundamani kaaturaken lumantar sampun Mbak Indri. Sampai jumpa.
Terakan kunjuk panjenengan ya. Sesarengan Dewa Ruci wonten madhang kalenggan sonten menika tasis to tuhu casul libur kunjuk pangdaya ngantos samangke wekdal ingkang sampun kaaturaken. Monggo Kang Mas, lagunipun menapa ingkang sakit lho Kang Mas. Masa ra isa Arjun? Arjun, Arjun. Lagu lawas, lali. Sanesipun Kang Mas, sanesipun. Ikan dalam kolam. Ini sangat luar biasa lagunya. Nggih. Niki sing teng kolam niku iwake napa Kang Mas menika? Mesti iwak larang-larang iki niki. Baik, sobat tembangnya. Ikan belajar malam. Monggo Kang Mas, nggih. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Yeah.
aja lho Mas Pur. Mosok yo gur pisan koyo. Pindah melih. Pindah melih. Cinta hitam. Oke. Okay. Lah ngot swanten jenengan wis jane lah. Jangan kau cinta noda hitam hanya untukku thank you.
pokoknya ini. Baik, masih bersama Dewa Ruji. Masih ada beberapa buah tembang lagi untuk panjenengan. Baik, tadi juga ada permintaan nemen begitu dari keluarga. Yuk, langsung saja dasdet sanset hadirnya Mbak Intan Maripora. Masih bersama Dewa Ruji Sampusari. Ya kasih.
memberi permintaan dari keluarga Bapak Nyamir sekalian. Baik, masih bersama Dewa Ruci, masih ada beberapa buah tembang. Yuk langsung saja hadirnya Indah Ayu Saputri. Masih bersama Dewa Ruci. Aku pecicilan karena ngidak sikile Indri. Ada request, Om. Ya, apa sayang? Enggak ada. Kulo ki tanglet. Iki ulem kok. Enggak ada baik ya. Nggih. Apa ya ini lagunya? Oh, nemu boleh. Nah, tadi nemen Mbak Intan wis nemen banget saiki kowe nemu to. Iya. Kasih. Spesial buat temanten akhirnya menemukan dambaan hati. Betul. Thank you.
lenturkan, semoga bisa berkenan dan bisa menjadikan pengobat lelah. Baik, masih bersama Dewa Ruci Campursari. Pada kesempatan sore hari ini masih ada beberapa buah tembang tertutup antinan. Dan ini ada request dari Mbak Rini, minta lagunya Bujumu Tak Silie. Yo, langsung saja daset-daset hadirnya Mbak Indri. Ya, request dari Mbak Rini, bujumu tak silie. Ento ora Mas? Ora ento. Baik. Ya, ini permintaan dari siapa? Mbak Rini. Oh, bojone arep disilihke. Mbak Reni. Dari Mbak Reni. Ya, Mbak Reni arep nyilih bojomu dilih oleh orang. Ya, kira-kira oleh orang. Pean lho to. Mungkin yang penak, ya. Yang ra penak dibalekke wis to, silihno. Ayo. Tarik yo. Kae sing di bojo kae. Oh,
ampun nggih bojomu tak silihe. Sudah diaturkan. Baik. Ya, masih ada dua buah tembang lagi tertutup panjenengan. Yuk langsung Mbak Intan Maripora. Semoga yuk langsung Mbak Intan Maripora. Setelah Mbak Intan nanti terus Al Artis. Semoga. Thank you.
langsung Mbak Indah juga Mbak Indri aturkan lomba mongkas bersama Dewa Ruci. Lan sapari purnanipun lelakun menika kala mangke. Pramila menika cekap semanten rumiyin nggih kula ngaturaken panglipur wonten madani kalenggan sonten menika. Dumateng panjenengan sagung para tamu ingkang kula hormatan, langkung-langkung dumateng panjenengan Bapa Nyamir sekalian Ibu Wahyuni ingkang hampun gugati, hampun bilanggen kula ngaturaken panglipur wonten kekiranipun, kula serubungan Dewa Ruci campur sari tansah nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Lan ugi matur sembah nuwun IMS ingkang sampun mengabadaken ugi menapa audio sound system trimo laras ingkang sampun nyengkuyung matur sembah nuwun sanget. Wilujeng sonten, wilujeng pinanggi malih wonten sanes spektal. Akhirul kalam wabillahi taufik walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.